Rasa badan beksa. Ya Mas yo. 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 Janjine Mbah Karyo nggih. Mbah, wau siang kan tak aturi mbekso mboten kersa. Aku engko bengi kok bunjuran bali mriki ya Mbah nggih. Nyawer ya Mbah nggih, tapi sik nyanyi jenengan iki tak tagih janjimu, Mbah. Kene kudu metu kene kae. Alah-alah nek sing dhuwur ya mah aku. Mah apane? Sik ngisor kuwi lho, Mbah. Aku mau sing dhuwur aku sing ngisor weh. Endang to iki lho. Endang. Matur nuwun ya, Mbah. Nemu Mas iki. Gedhok Mbah Karyo tenan iki. Jan-jane kowe nang ngendi? Hey!
digenten anu mbahku dhewe iki. Mbah werine arep nyewere digegem mbah dite. Ngeten mbah iki. Nek arep dijaluk penyanyine tangane neng mburi pinter aku iki. Pasti. Endi mbah wer sawerane digegem bae. Wah wis. Han? Nyuwun apa mbah? Halo. Godril. Oh nggih godril mengke dituruti Mbah Karya. Pira meneh sik metu iki engko? Njaluk godril genah malah abang iki engko. Oh nggih, ayo Mas Hartono beksa karo aku. Ayo Mas. Alah. Alah gur-goyang iki. Bu minta izin bentar ya. Boleh. Entuk lho, Nak. Jan-jane kowe nang